Saking semangat. Tapi tandanya semangat ya kita ya. Kita kan semangat, kita kan sama-sama lemu. Iya, kita kayak Upin Ipin ya. Iya. Dari digelundung natok. Digelundung nai apa? Ya digelundung nah kayak gitu kan dewek kayak bal. Ih, lek omong aja kemrecek ngono to. Kowe ngerti ora Ken? Kuwi cah ngendi mula omongane rak beda karo kowe. Kuwi cah Cilacap cah ngapa kok? Jawa Timur itu yang kalem, Mbak, yang alus. Oh, Jawa Timur kalem. Iya. Kurang ngerti. Ya nyong kayak kianane lah ya kan ya. Dewek kan kayak bal tadi gara digerundung natok kayak gue maksudnya. Iya, kalau nyek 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 nyek. Lah ngomongane nyek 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 nyek. Kayak pite, Pak. Ya wis seperti itu. Karena itu ya dari ngapak itu tadi. Sudah menjadi ciri khasnya. Ciri khasnya. Kon ngomong alus kaya awakmu ya ora iso. Nek carane kono misuh ki apa? Ah? Misuh, misuh. Kesu jengkel. Kesu. Kesu. Kesu ki apa? Oh, nesu. Kesu ya gue. Nek pomone jancuk iku nek kono niku apa bahasane? Apa ya? Enek ora kono misuh cara kono enek ora Jan? Kowe rong tau mau buka lho misuhe cara kono piye? Enek ora? Yang kepriwe sih ya? Enggak enek ya. Kepriwe ya kan ya nyong langsung bres gue sih ora ngomong-ngomongan. Jadi umpamanya musuhnya nyong nanang kayak picek ya umpamanya ya musuhku. Dia tuh bukan picek. Apa? Tuna. Tuna apa? Tuna rungu. Misalnya nana musuh langsung dibres kayak gue pak, Oh, langsung gitu. didomai sekayange. Oh, langsung didoni yo. Ya paling celeng kayak gue. Oh, misuhe celeng berarti. Oh, nek celeng ki ndak anu ya, Pak, ndak kasar ya ning. Ora kene. kasar. Celeng ki carane ki ning kene ki jaranan kae lho jenenge celeng. Oh nek ngene nyong ana mbak, tapi jenenge gue ebek. Ebek. Ora medeni blas ya. Tapi nang kana kayak kue mbok jarane ditumpaki. Heeh. Jenenge ebek. Oh, Nang ebek. ngene nyong. Makanya jenenge apa? Ndadi barang. Iya mendem. Tuh, Babit kayak kae. Udah mendem, nek mendem ki wong hae kan mendem. Iki ndadi ra. Lah ya- Ndadi ki sing motone ning dhuwur ngono kae lho. Lah iya kelebon demit mbok. Iya, Lah Mbok. ya mendem babit. Loh, Mendem babit. udah mendem ki ngombe. Ki angel banget ayu-ayu jan. Lah ya nang ngene nyong mendem babit. Jenenge sampean iki jane sapa ta? Chandra. Chandra apa Ayu. Nyong? Chandra apa Nyong? Ya ya nyong Chandra maksudnya. Nyong jenenge nyong. Lah berarti Chandra. akan nyeluke sampean kan berarti Nyong. Ya ora nyong. Ya Chandra. Jenengku. Lah ngono kok sampean ngomong Nyong? Nyong gue aku. Lah ya berarti jenenge sampean Nyong. Kok angel men to wong kino? Mas aku ki gak omong kok. Bene. Ben aja dipisah, Ben. Angel Pak. Lah ya bener to, Pak. Jare Nyong, Nyong kan berarti jenenge Mbak Chandra ki asine Nyong. Maksudnya ini lho kan. Nek nyong ki aku, nek kowe ki Lho, Rika. jenengan Kangkon apa Nyong? Waduh, apa dewek sing tua ngalah ya, Pak? Kok angel Iya. banget bocah ki ya. Nek kowe ki Rika. Lho, Nek kowe kula Rika. niken. Kula niken sanes Rika. Lek Rikae ning nggenku ki gendeng. Wonge. Ndak terselamatkan. Iki ora terselamatkan dia. Ora. Kowe Rika nyong. Kak, aku niken. Ya wis lah niken ya kenal lah. Ya. Ya wis nyong diceluk nyong ya ora apa-apa, Pak. Nyong anu wis tua sih dadi ngalah bae deh. Oh iya, ngalah karo sing nom ya. Ora mergo tuwek enome. Apa? Sing waras ngalah ngono. Ya, Aku ki wis arep ngomong ngomong gendeng kok. Arep ngomong kayak gue. Ah, ya. Gen iki kan yo gen rotok paham bahwasanya apa jenenge bahasa ngapak iki kayak kowe. Kayak kie Mbak Ken. Kayak kie, kayak kie. Niken gue kelahiran kene bae ya. Iya. Sampean kediri kene, Mbok. Iya, heeh. Anune apa? Makanan khas kene apa? Pecel. Hah? Tumpang. Tumpang ke tempe bosok diolah. Ya Allah. Iya makane wong Kediri ki sehat-sehat makanane sing bosok-bosok ngono kuwi. Masa tempe bosok dijangan? Iya, Ora Tambene mencret. Loh, masuk rek malahan. Saking kepedesene kuwi. Pancen nek tumpang ki dimasak saka tempe bosok. Bosok. Nggonmu enek ora? Ngapak kono? Gone nyong sing bosok-bosok dibuang lah, masa ya kene dipangan bae apa ora mencret? Berarti ndak kreatif kuwi.
Ya kurang sih pancen ning kene kekreatifan lho bosok enggane tapi enak. Enak, nemen lah makanya dijadikan makanan khas di Kediri tuh nasi tumpang, pecel, terus Lawuhe apa lawuhe? lawuhe tempe. Hah? Tempe. Oh berarti nak kene ana tempe. Enak. Oh tempene amba-amba apa cucut? Tempene ciut-ciut. Oh berarti Tipis-tipis. tempene wong Kediri cucut ya. Kene iki sing gedhe ki tahu. Oh. Tahu takwa kuwi gedhe, Oh, kuning. tahune gede ya. Heeh. Nah ngene nyong kan tempe mendoan kan tempene amba-amba, Mbak. Oh, Ora enak enak tempe kene. keripik barang. Heeh, kuwi tempene cara kono ki sak genteng-genteng kok. Iya temenan, ora ciut kaya wong Tapi Kediri. nek ning gene Kediri ki tempe ki ora gawe ka lho. Lah ya tempe. Tempe. Lah ya tempe. Kudu tempe. Hop. Bahasane kono ki coba anjek ngapak iki metu keri-kerin metukane sithik ngono kuwi. Oh, Dadi enggak saru, metukane sithik keri-kerine. Mbok ngono. Mbok ya mbok ngono kuwi. oh, mbok ya artine mbak. Heeh, ya. Nek turu ki apa? Turu. Lah, percaya apa ora? Kuwi bahasane wong kono. Dening bala-balamu guyu kabeh kan. Lah ya tempe, kowe tempene kene cuciut, tempene wong kene cuciut. Mbah aku ndak ro, ndak tau ndeloki tempeke wong-wong kabeh. Aduh. Lah iya to Pak jenenge lawuh lho Pak, kadang kan ya nek sing ciut nek sing gedhe. Oh iya, tergantung irisane kok ya. Tergantung Oh. bakule barang ngono lho Pak. Oh, Pikirane iya. Victor. Iya, pikiran kotor. Pikiran kotor. Oh ya. Kene iki sing kondang tahune, tahu takwa. Tahune. Lah nggonmu sing kondang apane? Tempene, Pak. Tempene ya. Tempene nyong maksudnya tempene Banyumas karena dikemuli Mbak Niken. Wah, Ora budak. masa nek ning kene disempaki. Hei. Ambemu. Wah, anu maksudnya bakule Pak. Bakule mesti sempak. Ardi nganti guyu kan. Ardi guyu lho, Ken. Ya Allah. Ora maksudnya bakul tempene kuwi mau lho gawe cawet. Jane Niken tau nang Banyumas ora jane. Ora tau. Mulane nanti tempene kana kuwi dikemuli jenenge tempe mendoan Mbak. Kuwi mesti lara kuwi dikemuli. Nyapa ndak dipereksane pisan. Ya pancen kaya mule lah. Apa iso timbasane Ya mbahas wis, masukin. tempe-tempe. Masukin. Ya. Habisin. Yo. Catatan sastrane ini dada. Kantor saya aku kowe Anu kan karo Chandra, kosek aja lungguh sithik. Ya, Iki awakmu yo gen tambah pengalaman, Ken. kenapa Pak? Yo perkara kuwi mau, perkara bahasa ngapak kuwi mau. Tapi aku wis mau aku bahas tempe. Ora tempe iki, wis ora tempe meneh. Bosen aku mangga tempe Sing tempe tempe. dibahas kecuali panganan apa jenenge kuwi lek ngarani lek cara ngene Chandra kuwi ngapak kuwi. Kuwi lek cara kene lak telo. Nggih. Lek cara nggonmu apa? Tela. Budin. Oh, Kok pinter. budin? Wong kene pada nandur budin ora ibu-ibu? Ora, ning kene nandure gote. Waduh, apa maning gue? Gote ya telo kuwi. Oh berarti manggone nang jero kan? Iya, Manggone gaplek. nang jero nek didudut ireng, melenos-melenos. Ndak coklat. Oh, ya coklat. kene coklat. Kene Telo telo. warnane coklat lho, Pak. Iya, heeh. Nek nggonmu ireng. Ireng, Pak. Lemahe masalahe lemahe beda. Iya paling. Mesti lemah Terus nek teles. digodhog nang kene gue budine gue kacel apa mempur? Apa kaceli? Kacel ki atos. Kakak gue takon nek digodhog kacel apa mempur? Nek digodhog Budine. empuk. Oh, berarti mempur, berarti Empuk lemah jeru. main. Berarti lemahnya main kan? Apa lemahnya, Pak? Lemahnya main. Main. Oh. Soalnya mempur budine. Kadang kertuan barang, kadang yang ngeslot ngono gawe lemah. Waduh. Jare main. Ya main kayak apik. Apik, lemahnya apik. Kudu apik, nek ndak apik ndak dadi. Iya, nek nang ngene nyong kadang-kadang kacel sih. Kacel. Heeh.
Kacel ki apa? Atos. Oh, Atos. kuwi gorone lemahe. Lemahe ora main kayane lho. Kurang banyu. Iya paling Kurang banyu ya. Kurang teles lah iku. Oh, sama nek bab perteloan ngerti ya. Ngerti nyong. Berarti ning kono iki nandur telo ning sawah. Ya nang Blumbang barang kadang-kadang. Oh, ning Blumbang. Kuwi nandur telo apa ngingui lele ning Blumbang. Nang pinggir Blumbang, pinggir Galengan barang. Oh, kayak kowe. Tapi masuk telone kono ireng-ireng. Ireng-ireng mbak nek ditutut tuing langsung ireng kasar. Ndak tahu skincarean kayak garai. Boleh ngarani kates apa jan kolmu jan? Gandul. Gak gandul. Kon duwe gandul ora nang omah? Nandur gandul ora? Ndak duwe gandul, tapi ngene mbakku gandul-gandul. Gen paham nek cara Indonesia iki berbeda-beda namanya setiap Iya. tempat. Nek cara kono kates ki, nek cara kene kates, cara kono ki gandul. Gandul. Nek kene telo utawa tela, nek kono ki budin. Budun. Heeh. Budin. Nek kene nongko nek kono apa? Nangka, Pak. Oh, nangka. Oh, hanya bedaannya artikulasinya ya. Iya. Ya karepe pada lah kayak gue. Nek kates, Gandul, Gandul. nongko? nangka, Nek kates nongko tok. gandul-gandul nang katok. Nah, ya wis tekan semono ya. Tekan semono hop. Wis. Nang apa? Katae sinten, Pak? Hah? Katae sinten? Lah ya Apa nang nih? katok kowe tegese nangka mung nangka kayak gue. Kates-kates mung nongko. Gandule nganu kan ternyata anu ya warga Kediri luar biasa ya antusiasnya ya. Iya. Akeh banget sing nonton sing pada obong-obong congor ya akeh. Alhamdulillah. Kok iso abang-abang congor lek ya congore lek ya kobong no wingo. Iki salah paham meneh to iki. Salah paham. Sikit salah paham terus karo nyong. Kayak kapan-kapan dolan menggonku ya dadi ngerti obong-obong Saiki congor. kame pindah Solo kok. Obong-obong congor kuwi Lah iya, udut. kan, heeh, akeh sing pada obong-obong congor Abang congor ki udut. karo ngopi nggo cagak lek kayak gue. Oh, ngono. Nek pemane wong hamil ki ning gone kono ya. Doboli kan. Dewek aja dingin ya. Dewek aja dingin doboli. Dewek mencari pengalaman disit. Oke. Oh, biungmu lagi doboli ya, Ken. Mu tek tongakna ya, muga-muga ngesuk biungmu angger meletek sing matamu meletek. Meletek lho. Aku salah terus. Lagi kia nyong domain bocah bae ke. Lah ya biungmu kan aku krungu info kan wis Ngelone doboli mletek pisan. Terus aku ndak sopan. Iya. Lah kepriwe sih Pak Dalang Lek cara kene dionekne kok ora pas. Nek cara kene lek cara nggonmu kono muni ning kono oke-oke bae. Lah Nek iya. mau nek neng kene, ndobol iki ora dinggo wong ning dinggo pitik. Tinggo kewan. Kewan. Nah, seperti itu. Paham ya? Don't speak is doboli. Ya tapi nang ngene kan kowe takon ngono wong meteng priwe ya kena ndoboli. Ya doboli lek kowe liyane lek ge ibuku ya aja doboli to. Ayo. Wi ora trimo ibuke ditobol-dobol. Ora trimo aku. Toke sehat kabeh ya. Mbak Ya, Niken amin amin. Bar kakene adi tuakna sing sehat kabeh, sing tayang nyambut gawe kabeh warga kene pokoke serba tayang lah. Ya. Tayang. Tayang ini apa, Pak? Tayangi bisa. Apa? Bisa, iso. Bisa. Heeh, kowe tayang nembang ora? Kowe iso nembang ora? Oh. Kowe tayang apa jenenge nulis ora? Kowe iso nulis ora? Ngono Oh, karepe. ning ngono. kene tayang kuwi wesi sing wis nayang kae lho. Wesi sing warnane kuning iku jenenge nayang. Tayang. Oh, jebule pada tapi anune medeni ya artine nang kene Iya. ya. Jebule ya maaf lah ya sing penting nyong karo Rika kabeh, Rika tayang bahasane nyong ya semending tayang bahasane Rika pada. Iya, oke. Oke ya. Iya, semleding kuwi. Iya. Pak, Apa? jaipongan ya, Pak? Jaipongan cah loro joget ya. Yuk. Oke, sing nembang Mbak Rena Cungpe. Kowe milih lagune Bajing Loncat apa Bajidor Kahot? Oh, milih yo. Apa? Bajing Ahok. Nek anu cara Jawa Barat anu ki nganggo sampur ora? Ya boleh. Nganggo sampur ya? Pakai sampur bang Ada sampur? Pakai sampur bisa enggak bisa? Ya, Enggak usah ya. ya. Nek sampur ki gunane ge apa? Ki nyeblak nih. Heeh. Oh, bajing loncat mawon ya, Pak? Bajing Loncat, oke. Nah, ayo coba. Sing nembang anu Mbak Retno Cungpe, sing nari utawa sing joget Chandra dengan Niken Salindri. Wah, ya.
Dadi bocah iki pancen multi talenta. Heeh, ora mung nembang. Ora mung tembang sing jaman saiki, tembang jaman lawas sing klasik ya iso. Joget ya iso. Oh, ngono ya coba. Diaturke ya. Diaturke tanpa bawa. Untuk menyingkat waktu. Yuk, kaya apa? Yajing loncat dados. Melu joget. Iya gantian Pak carane ya mau ya, gantian. Oh, gantian. Siki nyong siki. Oh iya. Siki nyong apa sih kowe? Nyong apa kowe siki? Nyong. Lah. Bajing yo. Oh, anginnya besar. Iya. Mana serak-serak banget lagi suaraku. Masak nasi nari wih. Gak diboyakan kau. Abdi lepat narosante tian Jalan dulu. Rosan
matane. Bisa. Ngerti anak ning kene lho kok iso ndak Wong ngerti kuwi to. mripate ki wis mine min 12. Wis nganggo kacamata ireng sisan. Karo apa-apa malah kaya wong tukang ngelas. Wis. Akur mata-matane to. Sampun ta, Pak? Sampun. Asine ya bagus. Ganteng. Tapi urung bojo-bojo kok. Hah? Urung bojo-bojo wis Kayak tuwa. ngenteni aku kok. Alah, selek lumuten kan ngenteni kowe. Yuk lanjut. Ya. Bajing. Istirahat sebentar nduk Neken karo nduk Chandra.